warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lari-lari kelas papat. Pripun kabare sehat nggih? Dina iki sinau basa Jawa ambek Bunda Ani nggih. Tasih eling kali Bunda Ani. Basa Jawa sinau ambek Bunda Ani. Dina iki basa Jawa sinau tentang endahe urip bebarengan. Intine wong iku gak iso urip tanpa bantuane wong liya nggih. Mariki sinau geguritan Bunda jelasne anak-anak memperhatikan nggih. Basa Jawa kelas papat ulangan 1 bab endahe urip bebarengan. Nah, ning bab iki bocah-bocah sinau tentang geguritan. Sadurunge dijelasne tentang geguritan iku apa, bocah-bocah sakwise sinau iki kudu bisa 1 niteni teks geguritan adhedhasar tema, 2 njlentrehake struktur geguritan, nomor 3 njlentrehake tegese tembung-tembung ing geguritan, nomor 4 njlentrehake isine teks geguritan. Sabanjure bocah-bocah uga kaajab bisa nulis lan maca geguritan kanthi polatan utawa ekspresi kang trep. Nah, geguritan yaiku puisi basa Jawa gagrag anyar utawa modern kang ora kaiket dening paugeran utawa aturan sing gumathuk. Bebas jumlah larik ing saben pada utawa bait, bebas jumlahe pada lan bebas pilihan tembung kang digunakake. Sing penting isine mentes lan pantes. Nalika penulis utawa penggurit ngarang teks geguritan, penulis miwiti kanthi netepake tema karangan, yaiku gagasan pokok sing arep diandharake sajroné tulisan. Sabanjure tema iku duweni mupangat dadi wadhahe karangan. Tegese karangan ora oleh metu utawa melenceng saka tema utawa wadah sing wis ditetepake. Kanggone wong sing maca teks geguritan sing wis dadi, tema geguritan bisa ditemokake kanthi cara maca geguritan kang titi lan yen perlu dibolan baleni. Nah, maksude geguritan iku dalam bahasa Indonesia yaitu puisi modern yang tidak terikat oleh aturan, bebas jumlah baris pada bait dan bebas jumlah baitnya, dan bebas kata yang digunakan. Yang terpenting isinya jelas. Pada saat penulis itu menuliskan karangan teks geguritan, dimulai dari menetapkan dulu tema karangan itu apa. Terus tema itu mempunyai manfaat. Maksudnya karangan itu tidak boleh melenceng atau keluar dari tema yang sudah ditentukan. Bagi orang yang membaca geguritan tersebut, agar bisa mengetahui apa isi dari geguritan, harus dengan cara membaca diulang-ulang. Nah, terus lanjute teknik maca geguritan iku ana 4. Nomor 1, swara utawa vokal, swarane kudu banter lan cetha. Nomor 2, gerak mimik utawa mulut kudu cetha, kudu jelas. Lek a wae a muni a, i ya i. Nomor 3, ana intonasi, dhuwur cendhake lan banter orane swara. Nomor 4, ekspresi utawa raut muka. Ekspresi sing ditampilake kudu sesuai ambi geguritan sing diwaca. Nah, nomor 1, simakan teks geguritan sing dipaos gurumu, gatekno tata cara anggone maos wiwit saka vokal, mimik, intonasi lan ekspresine. Nomor 3, rasakno lan gatekno maknane geguritan iku apa. Nomor 4, wacanen kang becik geguritan kasebut kanthi disimak anggota keluargamu. Nah, iki Bunda ngewahi contoh geguritan judule Guyub Rukun dening Asmara Kinendra.
Kerja bakti dening Asmara Kinendra. Ayo padha-padha gotong royong Nimas, resik lingkungan kelas. Ayo mbubuti suket Dimas, kareben lingkungan resik tumata, adoh saka penyakit lan leloro. Ayo padha guyub rukun kanca, rukun iku agawe santosa. Ayo padha gotong royong kanca, gugur gunung tandang gawe, reresik lingkungane dhewe-dhewe. Aja tukaran lan memungsuhan, gotong royong bisa nguwatake persatuan. Kerja bakti bisa nyambung paseduluran, kerja bakti bisa nyambung tali karukunan, kerja bakti bisa nyambung benang kebinekaan. Nah, iku mau contoh geguritan sing diwaca Bunda. Mari dijelasne bocah-bocah maca geguritan kanthi didampingi ambek anggota keluarga. Bisa didampingi bapak, ibuke, utawa mase, mbae, padha wae gak apa-apa. Terus engko difoto, dikirim neng link sing di-share Bunda Hatim ning grup kelas papat. Nggih, matur suwun. Muga-muga bermanfaat pelajaran dina iki. Aja lali tetap semangat sinau, jaga kesehatan, nggih, jaga karesikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.